Yo panen solar ya, kali ini jadi solar kabeh wis. Jadi solar udah jigen. Panen solar, yo. Nanti. Panen solar ya. Gagal wis dari kali ini jadi solar kabeh. Pipa Pertamina bocor lur. Oke, solar ngadu kriuk ke. Sing ngarep ngarai nggak sedikit ngene. Solar. Timbangan tipe bensin ngene ke pada mereng jeruk legi. Solar mambrah gue. Wow. Maneman banget. Yakin. Karena wong nyiduki apa ya cair kayak tekan dhuwur lur.